po upama mung sliramu kang dadi tolonging ati wo selawas anggonku nunggu nanging mung ledo Sugeng rawuh Mas Parjan saking Parung. Sugeng rawuh Mas Iyung lah koetan langsung jujuk kene iki. Numpake bis raya 350. Rinten dalu ngrati tumetesing banyu andeng paran ora krasan kudu weruh wating ati kene jumeneng Mbak Epa. Monggo Kadang Semar Mulya dipun jumenengaken Mas Gondrong lumantar ganti laning ati nggo rambatan co. Kene Cahayu Dek Epa spesial kagem Mas Bani Mas Bono ugi keluarga besar saking Sragen Karangasem Dukoh Jati Batur Kalangan nganti terus ngendi kaya Peleman Celuntang dan sekitarnya Plupuh Tanon Gemolong golek ati kang muspro menyang endi donongmu wong ayu aku kepeksa kelangan ati iki rumangsa rindu Pamulang Ciledug Mister Grandong. Oh nggih. Mboke ning kene mboke. Mbok sapa? Iki. Duduk yo Mas. Lah ra metu no. Umpama makan
nesu karo aku, mencengengi aku ae. Kuwi lagu Iki apa? jane iki sing kagungan sinten iki? Ora ana ki nggo rambatan seksi yang kedua iki masuk ke ya ramu. Kagem pambuka. Ugi sugeng rawuh Dik Bogel kagem Pak Joko sekarang lan ugi panjenengan Pak Pagi. Nggih. Oh, nggih. Sak rencangipun. Alhamdulillah Pak Joko mengke. Nggih. Nggih. Monggo Mas Gondrong kepareng jumenang. Nggih. Yo. Nano. Pak Gondrong, Pak Joko. Iki rombongan Cikarang nyaware gede-gede. Lah iya. Disini ning Kerawang ugal-ugalan. Pajan kelas los elek Dik Bogel kayak Lah, gini. nggih. Yo lanjut ke se. Nano. Umpama Yo. Bablas ojo ngalamun kok. Matur sembah nuwun. Sragen kutha kang kaloka tembang punika kula kitunaken dumateng sahabat saya Mas Bani yang lenggah wonten ing Tangerang pinanggih wonten mriki. Darepe karso ambangun Sragen asri ugi kalau kunjungaken dumateng guru besar saya ataupun kadang kula sepuh pengurus Pepadi Provinsi DKI Bapak Sumardi. Matur nuwun kalau wingi sampun dawuh untuk acara hari ulang tahun DKI Raden rada suwe. Ya nggih. Pun diparingi jo. Mboten kata lumer Mas Toto. Nggih. Menika dipun anu kitunaken dumateng Pakde Dardi saking Pangkalan Jati Pondok Labu rawuh. Niku guru besar kula guru main. Sampean. Kiyu-kiyu guru kula niku. Kang sepisan amantuhu sehat katon tumoto Rabi Raden Binongko program katelu endah yen kadulu netra wus pranyata Sragen Sri matur suwun audio sound system ya payu Mas Yoko. Wah jan kampun kapang pun pirang-pirang tahun gandeng kene wis pensiun gantung keyboard wis ora tau ketemu. Kula nyuwun jumenengipun Mbak Rizka sumangga. Nggih. Bukane celuk nggih Mas. Monggo derek mawon. Biyen aku rak wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda Rene lho, Rene. Kebasan
Wong ayu kok aja bingung omlawung satemah anjetun kaya wong kelangan petung Keluarga besar Manggarai. pungkasane urung Tak suman marang siramu Pak RW Sugeng Rawuh kok aja lali dan prasetya Pak De Semakin bergoyang sampai bawah sampai bawah semangat sampai biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan ing panggoda ayo yo bebasan wanci panglo tanpa opor petong rinoso bagus ayo yo wong ayu kaya wong kelangan petung gelem-gelem pungkasane urung Mas, piye cayu bagianku wis ra formil meneh. Dadine aku keliling ngider. Nah, judulnya kan Mas tulis Joko ra mbok Parno. salami piye Wis, halo Pak Joko. wah nyampun kayak juragane puing Mas Parno Kreo Pak, tak sumen marang rombongan kene iki yo, wah luar biasa. Oke. Marmuyo. Ayo yo.
bolak-balik. Tekan pring kuning barang lah ya toh. Sak lumrahe wong ngapon tansah nonton indah iku kenape
Putra. Putra.